Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Ape wayahe guys, ngiwangi mae ada acara guys, arep masak geden, yaitu ape teronane sapa guys? Teronane Pak E. Iki apa ngering di tempene petak iris-iris. Ada yang mau juga mek? Ada tomat. Iku apa mak ning ijo iki mak? Berambang kok. Berambang. Lombok ijo, ikul. Iku mau ngemi ngering, endok, tahu asin yo mak. Kerupuk. Iki dua apa mak? Ngering yo. Oh, kok campuri tempe iki nih. Yo kok enak. Ngering guys, kayak teri gatel. Kayak teri ora? Kacang enak mak. Rasa teri Enggak usah nganggo teri. Teri. Mana gatel mak. Gatel latte. Gatel berarti. Terakhir ning sasi surong anu guys. Oke, ditironi. Campur ngecap-cap Yo, sedap iki mari legi enak. Ya kok mbek kuwi lho. Mbek kita apa mak? Lele. Lele iki yo enak. Mau sedap. Ya. Kon enak ngene iki lho nek sore yang hujan yo tak koyo nek. Iki yang sore. Lah yo, bareng-bareng guys. Ben, aku tak tidak jandang. Soalnya nek sesuk yo akeh. Sesuk padha teronan. Terus iki goreng wis sakit. Pak Devi udah ngomong, aku ngomong tempe kacang. Wong yo dhewe-dhewe guys, anak sing ngomong, anak sing Apa lek ngering? Wah, kok ngering barang sih. Lah piye? Aku kayak kacang-kacang tempe tak ngomong ngono. Wah, atine dhewe kok bingung aku ning ngono. dhewe. Ora atimu mang ning ngono. Malah wis ngono. Iya. Ndeglek ngene guys. Ripote kok. Ndeglek. Heeh. Tak isi barang-barang. Kalau mbak atau suami itu tuh ngomongin kok. Nah, kasih kanan kalah sih dulu kerjaan ini pelana. Jadi kalau kayak teri sih. Kayak teri. Kok gak tau ora mak nek kering dikit itu. Ya wis kayak teri. Kata begini no. Enggak. Kacang sate. Wah. Kayak teri saon. Nek kacang yo enak. Ini kacang kayak saon ini guys. Ini Mak kacang ewu. mak wis nggodhog apa? Mak godhog. Apa mak? Ndok. Ini sadang. Iya didang. 31. Wis. Coba ngisi barang-barang. Lu ngering yo. Heeh. Gua minyak dikei. Ini mie apa mak? Ini 3 ya. Mie kuning. Ya kuning. Oh. Ini kok bisa kan? Mie kuning. Tak. Di papat yang Yo saya ya. gitu kok. Telu kok papat. Koyo di sini kan sak loro. Yo. Yo orang samplek. Telu ae. Iya telu ae. Heeh. Anggo foam guys ning kene iki penak. Anune anggo Aku foam. gak anggo tumbuh larang. Kok ki macet tuh Pajene plastik. pajene. Plastik. Baru ki kok irit ae no. Kok gak boleh irit sih. Enggak boleh irit. Bating. Aku mau rugi. Sing dadi bancain ya. Sing tak tangri. Kok ikhlas yo kuwi guys. Mau apa enggak boleh. Pegangan. Besok. Ini sih. Kalau sudah sebuah ini berapa yang cukup? Gak cukup mek kon. Alah gak wis. Apa sih?
jam 3 sedingan. Iya. Jam 3 pas gini. Aku sok yo gak ngurap. Ribet ngurapi. Goreng ae wis. Goreng tahu asin. Pupuk gue tak benteli wis. Kok pesta iki dadi akeh. Yo. Kan tuku 5,5 berapa? Kerupuk pesta, guys. Jadi ada kerupuk kae. Wong gombak dibeli dadi terung dina. Kok pesta aja kok. Oke. Gue ibu ya. Enak. Untuk akeh. Nasi ari ra duwe. Bawang lagi lho nek kono tak akeh. Duwe rumah ijo. Walah. Iku kan aku teronan ben. Pening-pening ijo-ijo lho. Lho teko kene. Itu matek. Batang beli batuk, guys. Ini kabeh iki pokoke kene carane ngono, guys. Ora diracuk tapi yo Kangkong diurap. Kangkong diurap. ora apa-apa. Nek cucu. Nih sini. Kangkong diurap enak-enak sing mak ngemak air matang enak ngono. Sembarang dikangkung jadi ora kenek. Dipoki diurap kenek aku nih ngono. Nondak. Yo lek kok sing ati sing anu nom aku enak iki diurap kok. Sing penting matang enak. Urap iki campur-campur. Apa-apa dong kates, dong tas, dong banyak. Ini kangkung bayi menek kabeh. Wes mulai ya Ya carane. tak panggil lho konten. Apa ki? Ring, tak konten pitu. Tahu asin, tahu asin. Iya. Wes. Ya. Aku tahu asin Mekah. Lebih. Iso ngai 30 buah yo. Iya. Nek pitik. Titik. Ising. Titik ku yo yo iki ronan. Dia momok tempe mbakmu dua. Lu kan momok aku Terserah. karek kowe. Wis. Menu ki Dhewe carek. dhewe karo ati. Untuk kacang hati kuwi nih. tok Pengene untuk kacang dan nama runtil. Oh ini kacang. Lah mesti ame lali jane ni. Tak lek aku ning ngono. Kadang engko ape murah ngoblengeres. Gak paham dene. Salin aja salin menu. Tapi aku dia ni karo bujane bujone pitik. Ngene. Lek favorit kowe. Itu pukul 4.000. Apa tironan? Terang berarti yo. Dokter buat sini dia tuh dadak memang. Dadak dia ni. Aku jadi ni sebab. Aku jadi gembira rasa emang. Antara bojoku sesok larang dia ni. Dene mengatana sekolah anak. Oh. Oh, kita jam 3 di mana ni? Oh, berarti masak ini ben pemilihan kok memilih jam itu. masak yang atas. Papat botol bareng. Terus kadang aku ben tak dangon lagi semben aku wis. Tak dangon ben. Kadang neng kompor ya neng kompor. Kompor enak ya. Neng kompor terus nang mana sih iki? Uripe mbok susah kowe. Lah. Halang aku pas gini engko nenah yo nek jam 3 yo Mak iki enteng sikile. Kene iki nek kompor lho. halang aku mek kayu ngono mek sapondoan dadi wis. Nggo kae. ning guri ngono wis. Kayu. Lah aku Daripada kena angin. lah aku mangan akeh sama madang ning kayu. Mak ngene. Lho kok gris mak kok mateng. Mangan sak pira. Keteng-keteng ki sayang ning guri. Makan akeh iki. Heeh. Akeh iki ya, Pak. Tangki lho. Nombor Tapi nek kompor kan cepet, Mbah. Oh, iki kok zaman saiki kok seneng susah-susah iki dadak. nyingi kirae gitu mangko tuku lombok lek yo. Ketuk tempe pagi lek mbok pitu mbok apa? Lali. Petrone kok terus bojo mlah ngene kok. Wah iya. Lali. Wah iya lek. Nek tuku tangan iki lek Mang. Aku bekas kok wong koetan kok ndik sering bekas aku wis kok aku. Yes. Aku tak sok lek. Oh jak akeh. Kok ngene lek ngono. Terono ngono. Cek karo wis samiran duwe. Ya tare anu reng. Rasa legi. Heeh. Aku tembok dari lali lek ngono. Oleh catering oleh. Kan sampe ngene iki lho apik.
Yo ngutring. Cilik gak Enak. tapi tuku cah iki cara Timbang sing jeblokan lho, Mbak Mbak. cah gak dodol nek. Cah libur kok. Iki Yo. biasanya 5.000 telu yo. Yo, mesti mbok cok nek sirami. Nek mbok cok. Ini tempe iki tak longi mong. Nek mbok cok Kowe mbok mall yo ngene iki yo enak. Tempe iki keset ngene iki. Dia tuku cah aja. Cah prei mbah sini. Cek kesel bar libur. Ini gak dodol loh. Cek kesel. Kulit tempe cilik aku klewu untuk rong dina. Ora nek samiran Iki ya apik kok baru. Ya aku yo klewu. Itu. Itu coba kata kayak ini. Sriami iki lho nek bakulan iki gak larang-larang. Heeh. Larang tak cetani gawe wis. Om mantune. Modo kondo kok. Modo kondo kok. Iki nek konten lho, Pak. Ya ben tak kandho kowe. Ben tak jarak kok. Kamu kondo. Larang. Kondo aku wis. Wong capek wong min bilang bae. Mbak. Ini larang yo kok ben masalah mati yo mbak dia. Berapa sih? Lambe Lampung. Mendang-mendung apa udan. Mati aku ben laris ku. Apa ya hawane iki Iya babane manganan. manganan. Manganan menung. Manganan ngepong e? Pong yo nek pong pakai sih. Manganan. Nek suruh gak apa-apa mak yo. Enggak. Lan ngene. Apa nek Mbak Run. Blok toprak. Ncen nggonku kok mampir. suroi gak apa-apa sakjan tapi wong Pak Lurah nggone ra gelem moh kok. Alah ya wis ta. Kalah. Mulute kalah Nek kene apa sih oleh selo? Oh, Oleh. lemoh. Nek selo gak oleh. Perlu ditewan. Selo ya. Dene selo gak gelem. Tapi ini karena kepercayaannya wong dhewe-dhewe masing-masing. Jane hari bulan Suwon iki ora apa-apa ya malah apik lho ya. Wong ku ya selamatan. Modalnya ya selamatan, kuwi selamatan to ya. Jungkul kironan. Selamatan bumi. Kirain teguh. Kirain teguh. Kok nyerpo kok sicok. Yo nama. Terus dia semua dilanjut goreng tempe. Kira goreng mbek. Ya. Matan iki. Itu mah ya. Ya tak tutupno. Iki ta. Lah aku lagi gede lah enggak ketok. Wis lho iki. Urung mak. Urung. Wong gede ya cilik. Masih tak lanjut. Wis. Anak apa? Kita lanjut guys. Kita iris-iris ngemi wortele. Kangkung Iki bias. tak diloloni yo mak ndang hukum. Ya. Maaf hukum berasi guys. Iki wis diiris-irisno Oh. kuwi lombok. Wis lombok ijo wis brambang bawang. Kasange sak ngono kuwi wis. Iki. Ya. Kok tak gorenge dhisik kengko. Goreng sik lho rasane. Goreng tempe sik ambek kacang. Lah yo. Tak lanjut ke sushi. Tutupi ini depan pitik. Enggak. Ini ngirisi wortel, apa ngemi lho, guys. Jadi full. Lama tidak anak tuh. Oh. Tak udah sudah salam. Full wortel, godong seledri, godong bawang. Jadi menunya mau ngering, ngemi, ndok, tahu asin, guys. Kerupuk sudah ready. Makanya sing adang dewek ambenge 30 guys, 31. Tak lanjut. Mbak Deni ada acara guys nih di sekolahan sih. Jadi aku timbang orang duwe gawean. Ini wangi mae. Guys. Mana bang gue ambeng ini aja. Yang ini kan ayah guys. Gak ditandukno tapi diterterno penak. Ora ribet nek ning iki bareng terone karo Pak Kurandu guys. Jene orang-orang tapi Mbak Isma gak iso ngalami soalnya delok kasih terone Pak Ribo. Pemulai ya apa jane wis liburan nggih. Iso guys. Mak dhewe ngiwangi mak kene.
iki enak gede-gede. Boleh sedep. Sedep nek gede-gede. Bawang sekarang biur kok. Kering bumbunya hanya kecap, terus brambang, bawang, lombok, hijau. Terus dikit lada guys. Kok dikit lada. Nek ngeming ku dikit lada sama bawang sama wis nek ngeming. Kok terone Pak Riko ya pengen ngono ae guys. Kene iki nayo senggo endok sakneke. Iwak-iwakan guys. Umumnya nek oleh yo endok. Kita iris iki sepi guys. Ini koyo piye ngono. Ngawak tuh kok gak gini. Ini nek enak gini yo. Dong seledri bawang gak enak. Terus apa yang direk berambang goreng. Direk berambang goreng irisan. Tinggu ngeming nganggo berambang goreng. Nanti keringnya dikit kacang guys, biar ini ngombe nek aku berambang goreng kok ya enak. Dikasih berambang goreng. Berambangnya gede-gede guys. Kok nayo? Sebelum masak kita langsung iris-iris ini, iris-iris guys. Air lagi tusung teronan. Tambah ada teronan. tak aku nek mangan. Kok sadar wae iki lho ngene. Wae iki. Iki wae kita nek mangan. Wes ngomil-mil. Nah. Melampung. Apa iki kak? Masak ngene. Apa-apa. Wis digoreng ae guys, pokoke wis diadai ku ya apa ki mangadai aku ora. Aku meneng ae kok. Lho. Wis sih guys, dadi sakmene kae. Iki plastike sak pira, Mak? Berapa? Ukuran sak pira? Iki seberapa? Nah, iki cek. Terus iki sak berapa, Mak? Itu jadi. Lah sesuk nguri jaluk ae guys, gak satu. Jaluk. Lucu-lucu guys. Lah cocok iki. Lah ngene iki. Wis ngono kuwi wis pesta. Ndok kuwi yo
Ben, gue nang gawe gue kok di cilik. Umume ya sakmono kok ya ora pelit. Enak guys. Karena entuk ki ya ngono kuwi, ngono. Baru kok pelit, gue kok cilik. Ben. Mbah, Entuk ya sakmono. mbah tadi dari suku. Sekarang ngurus tel kok bingung. Mumpung panas. Oh, mbah. Ah, atangku gampang. Gue dimasak iki lho. Tak anu medan iki. Untuk ini lho, goreng. Ini kok wis apa tahu? Apa tahu? Parah kok. Tahu ya? Tahu ya? Oh, apa dia nek iki? Kan double. Guys, nanti kita lanjut Enggak itu kayak lagi minyak wis goreng brambang sik, goreng tempe, goreng kacang. Oke. Mau Pak mangan dhewe nek lesu kok kon mangan. Aku iki memake ngono kuwi kaya anak iki dhewe. Iya. Mungkin nanti tak kalene kok pangan. Tak kembalikan